Kopi mateng dekek meja, njukuk rukuk melok jamaah nang masjid nang musola. Alhamdulillah. Niki nek esuk sedaya nggih ngebeki musola masjid ah. Kok gak patek banget jawabe. Lho teko jamaah teko masjid teko musola niku rukuk durung dicoplok tangan nyekel bathok, naker beras terus masak. Sing masak lanang ta wedok? Wedok. Cari wong lanang-lanang amoh, Gus. Masak durung mateng. Tuyule sing cilik-cilik ku tangi ngek. Bocah cilik tangi ku sing diceluk pakne napa mbokne? Mbokne. Masuk ka Didarmaji ya krungu ngono kok. Ya mek mak bengok-bengok tok Bu, anakmu iku lho. Nggih napa mboten? Ya. Mari ngono ngedusi, ngelambeni. Jam 7 ngeterno nduk nggone nunggu nduk paut njekukru sing nungguki lanang ta wedok.